menika inggih rawuh Mas Pak Kades saking Sambirejo Kediri matur nuwun Pak Muhammad Maksun. Monggo Rama Eka Bilawa menikmati serampat. Pak Hartono. Dang tung tak tak tak. Masakne kok masakane. Oh. Sampun, Pak. Apa serek Senin Kemis apa? Iya, sampean nek joget rapeneran mengke didukani kalih Pak Babin Salo Ceret, Pak Suwindro lho. Malah mboten napa-napa. Yayine rawuh. Kowe padha ya seangkatan kok karo Pak Suwindro. Heeh. Pak karo Pak Babin seangkatan ya. Nggih, ya gur beda kelas ngono tok. Lah kelas apa? Kowe kelas apa kono kelas apa? Niku lak kelas berat, kula kelas ringan. Oh iya. Ini tinju to niki sendiri. Oh iya. Kang Gareng. Halo. Selamat malam. Selamat malam wong Kiai Jakarta dereng ngertos Sugeng Dalu ya selamat malam. Lah aku mau tuku teh botol gendul kene. Oh iya, Sugeng Dalu Mas Bimo kados pundi pawartosipun. Wah, berkah pangestu panjenengan Mas ingkang kula suwun. Ya wis ngene iki seger. Ya, tak jaluk pangestumu. Muga-muga lepas parano. Sembaro kubure. Nuwun sewu. Lho, nyuwun sewu, panjenengan niku piyai sae lho. Lho kathah sing mirsani ngoten. Lho niki Mang pirsani. Mas Gareng sae napa boten? Sae. Sae napa sae? Sae napa sae? Budalke, Cok. Sik, Pak. Nuwun sewu.
Mboten iso dibudalke. Lah kena apa? Mbah Mudin repot. Iya. Nek kancane nyambut gawe kok dongake mati. Ora, tegese iki dibudalke ya to, dipapanke papan panggonan sing penak, ngono lho. Wis rasah tak golek nggon dhewe. Sampean kok pikirane elek. Sehat ya, Mas? Nek ra sehat kok ya teko kene jenengan kok takoki sepele lho. Takoki sing sekirane mbok perlu jawaban yang tepat. Nyuwun sewu lho, rung karuan lho. Sampean iki dari sisi segi fisik badan sehat. Nggih. Ning otak pikiranmu rung karuan sehat lho. Lho, jenengan kok saged ngendika ngaten? Ngerti. Titikane. Bojomu bar WA aku nek kowe ndek masalah. Yo apa ora? Musik tak rembug sakniki. Jenengan temu pirang perkara kok iso duwe WA-ne bojoku. Lho, kowe ora ngandel. WA-ku ki tak lebokne ning WA-ne bojomu. Layak ndekne aku gak uman nggon. Kowe iki kok sembron. Lho, mboten nyuwun sewu ngeten lho, Mas. WA bareng kan mboten saged. Mboten niki sharing. Artinya, jadi ketika sharing itu ngudoroso atau adu. Oh, tak kira saringan ngono kae kudu. Saringan cengelmu ngono. Sharing. Ya sharing, Mas, sharing. dados ngeten, wong sing awake sehat. Nggih. Awak yo seger, kewarasan, sehat, urung tentu pikirane iki sehat, Mas. Lah kok saged? Lah nggih. Mosok enten, Pak? Enek. Awake sehat? Ning napa pikirane? Pikirane rung karuan sehat. Ciri-cirine napa? Ciri-cirine Nggih. raine diwedhaki, dilorengi kuwi urung karuan wong sehat. Loh, sampeyan wong bagus lho. Sampeyan dadi wong kok munafik. Lah, iki temu titik teng mriki nggih. Mandek mriki nggih. Tak piye? jawab sik jenengan aja gelo ati nggih. Ora. Tak jawab jenengan aja cilik ati nggih. Jenenge wong sharing ki ora entuk cilik ati. Nuwun sewu Bapak Ibu tak jelaske sithik mawon. Pripun? Jenengan saged nggagapi, jenengan iso ngrasake mengke rada krasa. Keneng ngopo kok anane raine kula tak orek-orek niku enten jalaran lan enten sebabipun. Sebabe? Kula teng Purwodadi niku terkenal janakane Purwodadi ki ya iki. Bayu. Janaka. Janakane Purwodadi. Menek nongko. Heeh, ya ora apa terus. Demi menjaga harkat dan martabat keluarga, wong aku ya elek-elek tanpa rupa aku duwe bojo duwe anak. Nggih. Engko nek aku pamer kebagusanku, gek para pemirsa aja cinta karo aku piye perasaane bojoku? Wah. Lho nek raiku ora tak orek-orek jenengan mayang minder lho, Mas. Kok iso? Lah, kalah bagus no. Aku mau urung dandan lagi nggawa koper nenek ibu-ibu nakoki, Masya Allah bagusnya kayak Mayor Teddy lho. Ning tenan, Mas. Kaduan, Mas. Ora, ning tenan. Lho tenan, kabeh padha kandha ngono tenan. Kula percaya mergo ibu-ibu sing masak wau. Anu paring dawuh kalih kula. Nggih. Pak Brimob, pripun, Bu? Beh, Mas Gareng niku bagus ra ilok. Jek nganggo kupluk. Anak kula niku remen umpama kupluke niku kula tumbas 5 yuta no entuk mboten. Wah, aku ya kaget. Apa saka Mas kuwi? Kupluk. Nggih. Niki jane biasa Mas kerdus sih. Entuk tuku 5 yuta. Tak keke. Sak gulune. Malah beneran. Kok malah beneran? Gak saraup. Lah rasa raup ya. Dadi kuplukmu tuku 5 yuta ning tugel sak gulune entuk ora? Nggih, mungkin nek enten sing kersa, nuku kupluke kula kok 5 yuta sak gulune wae to. Kok tak bonusi gulune kono. Lah kok melu-melu. Lah jenengan yo nyengkake kancane kok. Bagekke para ingkang sami lenggah, Mas. Wah, Gareng kok bagus. Berarti sing lenggah tok lho ya sing ngadeg gak tak bagekke lho nggih. Oh ya sing anu bagekne sing sami rawuh. Lah ngono lho sing cetha jenengan iki dalang lho ngendika kok. Ya Surama Idung Jakarta ira iso basa Jawa. Nggih. Nderek memuji ngaturaken sungkem kula dhateng para warga ing Laladan. Pundi mriki wau Pak Dalang? Patian Loceret. Ora usah banter-banter ugur ngetes ngono kok iso karo melilik nyapa. Lah kowe iki Dul. Yangkrek kowe iki sing bayar aku lunas kok desa ora apal iki piye? Sing bayar sinten? Aku. Alah wong gugur liwat tok lho. Oh iya, Ding. Sumber utama lho Pak Lestari. Oh iya, Ding. Tak akoni Pak Lestari jos, Pak. Jose, Pak Lurah sing hebat, sing cerdas ya ora ana liya Pak Lestari. Kok iso panjenengan 2 wulan kepungkur Pak Lestari telepon kula. Lah piye telepon? Kula jagongan liwat telepon tok lagi 5 menit iso ngrasake. Wah, Pak Lurah cerdase luar biasa. Mongko lagi jagongan lewat telepon, 5 menit. Atase tak regani 2 yuta kecekel 650 tok. Nek ra wong cerdas po enek jajal. Kowe ora cerdas ning ulet.
Lah iya nyatane aku yo wis ngomangkat limbukan tok Mas. Oke, aku yo ngono yo butuh kok. Heeh. Wah jan sampean entengan tenan ya Mas. Ya enteng wong bobotku gur pawat loro kok. Iya. Karo sing girong yo kaduan. Heeh. Sego kulupan jangan dong telo. Piyai Patian mugi panjang yuswa. Amin. Sego kulupan jangane semur, Piyai Patian panjang umur. Amin. Sego kulupan kembange turi, Piyai Patian sugih rejeki. Amin. Pun. Ngono tok? Iya enek yo gur sego gur telu kuwi tok, Pak. Estu, Pak. Nggih. Ora ana gaman sing paling ampuh, ora ana jimat sing paling hebat. Kejaba mung kerukunan. Estu menika. Ing atase Indonesia iso merdeka mung gegaman bambu runcing mergo didasari guyub rukuning para masyarakat. Kaya ndalu menika nyatane guyub rukuning warga ing Laladan Patian ngawontenaken tasyakuran diarani sedekah bumi utawa nyadranan. Iso kasembadan pun toh dipenggalih. Gamelan ditata, nggih to? Panggung ditekakno, sound system wis disiapno. Pengrawit sinden wis yoga dalange ya wis samapta ngene iki terus ragate entek pira Lah iya to. mongko dalange saka Jakarta paling cilik niku 40 resik Dalang tok we. dalang tok Karo dilatih diesel. lho lah nek kersa monggo monggo lho Malah iya. Lho, ning tenan Mas, aku tenan kok. Bangga, artinya di malam hari ini kula itu nderek remen estu, remen. Napa melih dasare cuacane ini nyuwun sewu nggih. Pripun Mas? Pengalaman kula mayang biasane niku. Nggih. Kula angger mayang tenda ngeten iki, kula teka niku panitia kula seneni. Wayang kula betoken Bali. Oh, lah sebabe? Lah tendane mung iki tok Mas, ngene iki tok. Oh, kono gak enek. Kono ge enek. Oh, ngoten. Wah, jebul kapitayane piyayi mriki luar biasa top. Kok saged ngaten? Lah buktine? Masya Allah. Ini pancen Kabupaten Nganjuk utamane. Nggih. Ini sebagai tolak ukur penonton, penikmat, pengamat wayang se-Indonesia terbaik ya mung Nganjuk. Mas. Wah, tepuk tangan warga Nganjuk. masyarakat. Wah, luar biasa memang. Aku iso payu garing mergo tepuk tangan ning Nganjuk, Pak. Iso. Paitan gur tepuk tangan. Dadi sampean iso spirali mergo Payu 650 ya gur tepuk tangan. iya, tepuk tangan ngono tok wis ya ta. Mas, alhamdulillah. Tenan kok Mas. Heeh. Wah. Ning tenan Mas, nyuwun sewu nek piyayi Nganjuk niku luput cinatur babakan wayang. Estu Mas. Migatekake. Kula nekseni piyambak niku. Estu. Nggih. Niki dalu menika kathah ingkang sami rawuh lho Mas. Nggih. Para pepunden saking Kediri nggih rawuh. Wonten Pak saking Polsek saking Babinsa. Nggih. Nika kadang kula sepuh Mas Pak Lulut, Pak Sabar. Wah, sampun kersa rawuh. Kula iki kemutan jenengan wong ngendika. Pripun? Jenengan kelakon ditanggap teng mriki jalarane sepele. Pak Lestari nitih kendaraan mobil orang nganggo sabuk jenengan tilang ra ngono. Aku terus mbayangno, wah sing nilang polisi gek dalang, sing ditilang lurah gek yo pinter seni. Wah mesti nilang sikap parat murang toto. Oh mboten sah Mas. Aku cakepane gak apal ya. Orang kok yo sregepe ra jamak to Mas. Pokoknya luar biasa ya Mas Gareng. Estu remen sanget Mas. Kula kalih panjenengan iki ya nadyan jarang ketemu utawa arang-arang ketemu mergo panjenengan jadwale ya wis wah jan arek nyekel buntute wae ora iso. Ora iso bojoku ra uman kok nang jenengan. Lah iso. Kayak ngono kok ya sik elok tenan. Ning Estu sungkem kula Mas Brimob wah jan nek ningali wayangane jenengan luar biasa jos. Jos apa? Lho Estu Mas. Sing mbok arani jos iki nggon ngendi? Apane? Sabetane bergas walaupun kopro ping pinten jenengan mirsani piyambak nggih. Sekseni nggih. Pak Brimob sabetane hebat, cature jos, suluke hebat. Sae napa sae? Sae napa sae? Aja meneh kok nyabetne wayang BPKB sabetne kabeh kok. Heh? Wer ngomong apa sae napa sae? Ngomong apa? Ora. Walu wengko. Mboten. Sembrono. Jenengan iku takoni. Piye? Apa BPKB? Heeh. Jenengan sabet nggih? Iya. Lah iya to, kurang opone? Brimob bintang 3. Bintang piro, Mbak? Bintang Kejora ya,
dalang laris. Ning Jakarta sanggare luar biasa gede megah. Oh wis tau roh ya. Pisan. Ning Seragen sanggare hebat. Lah kok ijik mentolong golek utangan mekar. Kuwi tak nggo patut-patut. Halo yuk patut apa kepepet kuwi. Lambene. Ning estu kok Pak Is kabeh kudu lumadine kanthi sarana. Yo ibarate ya piye ya padha mlakune ngoten nika lho Pak E. Nggih muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang sami rawuh wungon tirakatan dalu menika pikantuk berkahing Gusti Allah satemah dadya murakabi kagem sedaya warga ing masyarakat Patian Lo Cairet Nganjuk mriki. Amin ya rabbal alamin. Dawuh pripun? Panjenengan caos lelipur. Sendika. Heeh, golek kanca. Kula ken pados piyambak. No, lagi kan nenek bintang tamu nih. Ning nuwun sewu Pak E. Nggih. Kersanipun ketok nek aku wong adil sing milihke jenengan mawon. Oh ngono. Kok nek aku milih iki kok kene cemburu, aku milih iki kene cemburu. Iki seneng aku kabeh. Oh. Alah, aku modelmu ya. Yo, nah sing iki, ndek iki ape dolan nggonku tak penging. Lah bojoku ning omah. Mas, nika enten awala. Ya toh? Dawuh. Tak wacane sih. Injih. Sugeng dalu Mbak Limbo saking rombongan Mbah Bonari saking Gampang Rejo Kediri ngaturaken sugeng dalu kagem warga masyarakat Patian Lo Cairet Nganjuk. Nggih. Menika ngersakaken tembang ninggal katresnan lan kula aturaken matur nuwun. Mugi Kidalang Sri Kuncoro saking Sragen Jawa Tengah saged anjayeng bawana amin. Amin. Dipun tembangaken kalian Mbak Prigel Anjarwening. Dulur wedok Mbak Prigel. Iya. Mantan Mas niki. Oh mantan? Ya. Boy, Zamane sekolah kos-kosan sing bayari ya aku iki. Biyen. Oh. Biyen orang ini iki biyen kok Mas. Layak sekolahnya nganti ra lulus. Ya semenjak putus kayak terus kecewa terus gak nutukne kuliah. Nah, yuk Mbak Prigel diaturi jemeneng yuk sepate cok yuk. Saiki diganti MBG Mas Brimob ganteng ngene ya. Ya ayo Nesa. Gede. Nyapa? Ayo Mas, tabune Mas. MBG Mas Brimob ganteng. Buah aman yang paling manis buah paling ganteng aja. My little bolu ketan nah yo. MBG Mas Brimob ganteng. Buah apa yang paling manis buah paling ganteng aja. My little bolu ketan. Happy birthday to you. Hop. Sapa sing ulang tahun iki kok happy birthday? Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam. Ngono ki dilem karo sindene mbok disangoni sindene. Oke, nyo tak sangoni. Bendarane ora wong pait ngono. Padakne kene iki padakne cah tipis e. Ya kene. Sanguku kandel no. Masa? Oh. Tenane. Alah nek mung. Terima kasih. Nyo. MBG Mas Brimob ganteng. Sak gantengan 50.000, Pak. Oke, nyo. Buah apa yang paling manis? Brimob paling ganteng aja. Lagi kok malah nyeruwuti ngono. My little bolu Brimob ganteng. Little. Cita Gas. Terima kasih. Tak Ki rampok iki jenenge. omongi. Piye Mas? Kuwi mau dudu duwike Brimob. Duitnya siapa? Kuwi mau duit Pak Lurah hasil tilangane Brimob. Lah, Hei. iki ya Ojo tukang kok kandak-kandak rampas iki ya an padake. Aja ngono to Mas, sugeng dalu. Sugeng dalu. Niki ikhlas napa mboten? Ikhlas tenan, aku duit ora patek butuh tenan. Hah? Lho, Tenan. iki disekseni wong sak Lho. Patian lho nggih.
nyuwun sewu, nika gedhe sing sok melu. Kula niku dhuwit niku ora patek butuh, sing butuh anak bojoku. Kene aku kene. Ya padha ae to, Mas. Ya padha ae ngene iki kelas pura. Padha adile wis balekno separo. Ya separo. Berarti iki karek loro aku ora sampean ya. Separo ki aja loro. Lah piye? Disuwek. Lah kok disuwek? Iki tak balekne ya, Mas. Mesake. Mesakne. Ora mentolo aku. Nah. Wis. Mbok yo kabeh togel. Sesuk aku ning Jakarta tak nggen numpak taksi ngene. Ya Allah. Gek piye kok medite songo dalam. Tak omongi. Nek ora medhit apa ya tuku gamelan anyar. Heeh. Ya Mas, iki gamelane anyar. Anyar wong gayor kaya urung kebayar kok. Iya. Mas Gareng, ngenteni nek kok kene kok nggo bayar gayor. Jawab. Demi kedekatan kula kalih panjenengane Mas Kades Patian, nyuwun sewu gamelan iki perdana saya bawa ke sini, tepuk tangan. Tenan lho gamelan koyo ngene kok. Berarti jenengan Dek kala wingi mayang nika mboten ngangge niki. Mboten. Oh ngangge sing Jakarta. Ngangge Jakarta. Oh berarti sing niki khusus teng Patian. Khusus kula deleh teng Sragen mengke piyai-piyai Patian sak kiwa tengene ingkang badhe ngersakaken wayangan karinggawa ora sah bayar aku. Wedian, gak sah bayar jenengan. Gak sah. Tepuk tangan Pak Brimob luar biasa. Dermawan. Ning penitine sing ngangkat mobile solare tukokne dhewe. Ya padha ae ya, Mas. Ya sing mau tepuk tangan nyuwun pangapunten mboten sios. Iya, Mbak Prigel. Nggih. Dangu mboten pinanggih ya, Mbak. Biyen sering ketemu ning Jakarta. Gandeng panjenengan saiki jadwale ya wis walah. Nek ora setahun sebelumnya ngono, wah. Mesti sampean mesti wah, pokoknya arek ngejob sampean iki kudu setahun saurunge. Nggih, 2 tahun sebelumnya. Mbok kapan-kapan melu meneh teng Jakarta to, aku ijane ya wis kangen karo. Alah, tenane. Lho tenan estu. Ora sah sombong. Ora sombong, Mas. Kadang ngejob setahun sebelum lho geger. Iki lho tak job 10 tahun lho ya. Kok job nyapa? Dandan bis ya. Kok sindan kok kon dandan bis. Niki wau kula kaget estu. Ngertine kula niku bintang tamune niku ming Mas Gareng. Lah lho, pancen nun sewu lah jenengan gak paham. Lah pripun? Kula niki wong dermawan, Mas. Dermawane. Kula iki dijob kalih Pak Lestari, Mas Gareng jenengan tak obo 650 budal teng Patian. Gandeng aku wong dermawan, dhuwitku akeh. Aku duwe dhuwit akeh ndek ndelah kepayon anu, Mas. Kepayon mobilku 3 payu kabeh. Akhirnya aku gandeng batiku oke. Khusus Patian sesuk aku tak tambahi Prigel sing bayar kula niki. Niki Sing bayar kula. Oh, layak. Lah wau kan Pak Lurah kan anu dawuh kalih Pak. Lah nek menawi enten Mbak Prigel wonten wau dicantumkan di poster. Kula nggih kaget. Oh, mboten sah, kejutan saking kula niku. Kejutan. Dadi ora nek wong ngerti Mbak Prigel datang sing bayar kula. Oh. Pak Lurah, benjang nyuwun sewu esuk-esuk jenengan mang tindak engko ndak ditagih karo Gareng. Kowe iki aja kaya ngono lekmu sombong iki lho. Rene padha goleke atik sampean arep mbayari aku iki lho. Aku niki sing job malah kowe ya. Ora aku melu kono. Nggih, Mbak Prigel matur nuwun. Wah, panjenengan iki enggak jan ngerti ngono kok ya ora cecala luwih dhisik. Ora kabar-kabar dhisik kudune rak ya kabar-kabar. Cek. Ijalan nak ya, rapo. Ya. Sing penting sehat ya Pak nggih. Amin. Pokoknya panjenengan tak pujekke ya sehat, warga masyarakat Patian kene panjenengan kersa napa caos lelipur, masyarakat bahagia malam ini ndongakne kowe kabeh. Nggih, amin. Muga-muga kuncara laras iki ya Mas ya. Iya. Bertanggapan ning Patian iki. Iya toh? Nggih. Enek jadwal selanjutnya ning Nganjuk neh ya Mas ya. Wah, enten langsung nok iki mau. Endi? Langsung kok jadwal jenenge Pak ya? Entuk. Lho, handani kok kena sawape aku kok no. Sawapmu. Sawap. Kapan niku? Enten ya Pak ya? Enek tenan. Enek jek 2028 kok no. Suwi men. Ora apa-apa nek gak suwe gak entuk job kene lho, kene larise ora jamak kok. Ngejob ini kudu 2 tahun sebelumnya. Padha karo aku berarti. Padha karo jenengan. Lah emang ya ngono. Ya. Nggih, Mbak Prigel matur nuwun nika caos lelipur. Nggih. Niki wau enten sing ngersakne lagon ta wau, Yai saking Kediri. Pak Sinten asmane. Menika saking nyuwun sewu, saking Mbah Bonari saking Gampeng Rejo Kediri. Mbah Bonari saking Gampeng Rejo Kediri. Ya. Ngersakaken tembang nggih menika apa iki? Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Ya. Ya, oke.
Apa lagumu dhisik, Mbak? Apa Pentingamu koleksi apa ora sih? apa-apa. Mula ora meting blas kok. Lah ya menawa gandrung karo Kang Gareng. Aku segandrungan ta, Mas? Aku gandrungan sama nyanyi ya. Ning syaraté siji. Apa? Bojomu kon mulih. Ora. Aja to. Cintaku kon mulih. Nek ning panggung kuwi plat iki plat kuning, siapapun boleh numpaki. Kok numpaki piye to, Pak? Angkot lho angkot. Nek angkot kan plat Kok kuning. ning panggung numpaki tegese pripun ngene. to? Wong ning panggung kuwi siapapun boleh menikmati. Oke, siap. Iso gandeng maksudnya Berarti serasa ngono. bojo. Awake dhewe kudu profesionalitas Profesionalitas kerja. kerja. Ngono, Mas. Iso, jeneng menikmati minimal dilat. Lah, dilat barang. Lah menikmati lho. Malah kaya Tak dilat dhisik kowe. ya mapan to, Mas. Oke ta. Aku gandrungan, Mas. Lah kok kowe wong kene tak tlateni kok neh kowe. Bisa. Ya, nemu iki. Gareng lemu iki. Lah ya ngono Mas. Heeh. Ning kamar mandi Mas. Ya sing suwe sing suwe. Mulai tenan lho, Ren. Ora apa-apa kok. Lho saku kok piye mulaiku? Lah ditinggal bojoku. Ije enek aku. Cangkingan ya. to, Ren. Oh, iki Wong kadung bojomu ora patek ganteng iki kok. Lho, sapa omong ra ganteng? Bojomu. Blawur piye kaya kowe iki? ngono. Mripatmu blawur apa piye? Lah ana wong gagah, gedhe piteksa, ganteng. Wong bojomu ketok Dik ganteng. Sikile dawa sisih mlakune gejik ngono iso. Mbok aku wae. Ora iso. Kowe iki Aku lho aku. kowe kok didak gulumu karo Jack pecedel kowe. Sapa? Jack. Ora mungkin kayak bocah jireh kok. Kowe kok ero nek bojoku jerah. Wong ndek mau lho klisak-klisik tak tekoki. Ajeng napa Mas? Ajeng pipis. Lah kok gak sido wedi. Lanang gagah gede dhuwur kok ndek. Iya, ndak aku gandrungan. Sik tak ingetane sik. Tatak maniki sampean dadi bojoku malam hari ini Tenang ya. Mm-mm. Lahir batin lho ya. Iya, Mas. Aja njaluk pegat. Ora. Merati Sik. Iki kok Mbak Bonari diken ngaturke Mbak Prigel. Saking campur sari napa? Campur sari napa wau Mbak Bonari? bubar budaya. Kok bubar budaya ta, Lali Mas? aku. Apa? Sekar Kamulya. Sekar kamu ya. SK. Iya. Kok padha-padha SK-ne? Nggih, iya. Ning jo lali pajeke berapa persen masuk Oh, sini. ala kok yo isih ae kurang. Ayo, Mas. Merati kaduk manis. Pak Lurah, aku 650 potong 200 gak apa-apa. Lah ngapa? Lah iki lho bathi ngene ah. Gak apa-apa, Pak. Ikhlas aku, Pak. Jenengan Bathi gandeng. Komisi 200 Pak lah. Iki lho bathi pisan aku. Kapan lo digandeng prigel? Bocah kok ayune sligar jagat piuh-piuh. Lho nganti sigar jagat. Iki bojoku langsung tak awetke kok. Kowe ra ngandel ta? Napa? Wong ayu kaya apa prigel sikile mlethek delok. Sikile mlethek. Ngenyek jenengan. Ngenyek. Terus sing mlethek ora mung sikile tok lho. Apa? Nggih, ora ngandel ta? Ayo ngandel apa ora? Ora ngandel. Ngandel apa ora? Ora ngandel. Ora ngandel. Perlu bukti. Ayo. Perlu bukti. Ora iso. Apa pilihane Aku sing ora ngandel mlethek napa? Ora. Ayo, apa? Ayo jenengan iso nggelar kudu iso nggulung lho. Ora iso. Iso nggelar iso nggulung. Ayo. Tenan, Mbak Prigel ku nek ora nyinden ya mung tandur. Ora mungkin. Tak mulyake kok. Oh, gayamu. Ndang yo. Nuwun sewu jenengan legake mriku mawon nggih. Iya. Ya, bagiane dalang niku Penak, namung penak. debok. Iya. Alus mulus Ya ning gak iso. pancen rezekine wong ki dhewe. Lah, Ya mong aku deboke ora nek resikone kowe karo Prigel sesuk-esuk dipecah gulumu karo bojomu. ora apa-apa. Wis tak rekam soalé. Ora apa-apa aman, bojoku gendeng. Amin. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ora enek. Apa? Ora enek. Ora enek. Iya. Rene apa? Ayo blank we. Aja syukur Rene jebles apa? ya lambemu. Ora enek malaikat nyatet omongane dagelan iki gak enek. Ra ngandel. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat. Nyangking bokor kencanane isine donga tetulak. Mongko ki tengah wengi. Oh, malaikat iki lagi lewat. Sapa sing donga ngucap bakal dadi. Bojone Gareng gila edan. Amin. Sik. Terah mangki liwat rene, Pak, ning mandek lor kono lho. Sembrono. Dolan. Iya, lanjut. Tekan ndi mang? Seliramu nate. Kok seliramu ae to?
pacak kebegan raga wong ayu. Tepuk tangan. Ora usah to. Ora to. Iya. Upama besok kowe kelakon tak pek bojo, aja kalah karo wong liya-liya kae. Kowe engko bakal tak mulyake, tak tukokke mobil Cherry nok. Kok aku lungguh ngarep nyopir, kowe ning mburi karo tahu bulat. Ya? Kuwi Dadi malah jenenge mbok jak bakul. Menyiksa aku to, Lah, malah mbok Mas. jak Kok bakul. nyiksa to nok? Nenukokke mobil mbok ya sing apik. Sing apike pajeke larang kok. Kuwi lho pajeke gur 1.200. Engko nek perlu dipedhotke wae ra apa-apa. Lah terus aku mbok kon bakul tahu. Sampean lilo tahuku dituku wong liya. Ora apa-apa nek gur sing cilik sing gedhe aja. Yo ayo. Karepmu, aku ora mudeng Bob. Aku bab perkara tahu wis ora patek doyan. Tahu bulat digoreng 500-an. Tahu meletek. Elah kok teko kono neh to kowe iki. Aku sik penasaran lho sing meletek sing ndi kuwi mang lho. Wis tak Sikil. sikil. Terus Sri Gandes lancer gandare tumone. Lah kok tumo to. wong ayu kok tumonen sembrono iki. Mas iki mesra lho Mas Oh, dibelai iya. rambutnya ngono Iya. kae. Cahayu Masya Allah. Koiringan koyok 15 tahun. Ayo. Mas. Dipodo ngadeg. Komburi koyok Komburi. 20 tahun. Terus Kau pinggir kene koyok 15 tahun. terus kok ngarep. Kau ngarep koyok 10 tahun. Nek dijumlah swidak. Berarti aku tuwek, sampean ngelokne aku wis tuwek. Sing kondo tuwek sapa? Sampean kok ngono karo wong wedok? Sampean kok wani karo aku to, Mas? Aku gedeng aku lek mbok konokne kuwi. Aku lara atiku. Mbak Prigel. Pripun? Tegese sewidak ki semangate ki wis sewidak. Oh, ngoten to lah. Umure jare sewidak kok ya mau aku sik ting-ting tak koyo omongi, ngene kok. tak omongi. Aja mbok sia-sia, garengi umpama wong ngono ya arep melu seneng. Lah kuwi apa duwong? Du ketek. Yo aku ketek. Aja cedak aku rene. Emah aku cinta karo sampean. Rene to, Mas. Aja rene. Lah nyapa? Bojomu rene ya lho. Bene. Ora. Engko tak patenane tenang kok. Amin. Oh, caitan. Yo, Ndak terus. ayo. Mas, sepurane tenan yo. Aja mbok anggap guyon lho ya. Kok aja dianggap guyon berarti tenanan. Lu karepku ngono. Wong apik iki karo bojoku kok. Ayo, Mas. Prasaja ka. Au. Waduh, ngadeg sik nduk, ngadeg sik. Nyapa, Mas? Bingkulku mlebu. Kok iso mlebu? Mlebu ndi? Mlebu kebaya. Kok iso lho? Apa mlebu sing meletek ke, Mas? Kok balik rono meneh lho. Bocah kok sembrono. Enggak, aku ngono kuwi gareng gedeng aku. Ning estu Mbak Yu, kula salut karo jenengan. Atase Mbak Prigel ki nuwun sewu wis putra kalih lho. Pawakane jek koyo perawan lho. Oh niki. Lho bojoku manak pisan bobot 4,5 ora sesar saiki mlakune ngene kok gel-gel. Bojomu sing sikile sisian kae. Iya. Oh, kaya bojoku kuwi. Sikile dawa sisih. Iya. Mas. Amit nyuwun sewu, saya itu tidak kok membela para perempuan. Piye? Nyuwun sewu lho niki. Panjenengan kaya kula. Niku laki-laki yang bisa berhasil itu adalah salah satunya doa dari sang istri. Lho tenan Mas, sampean iso moncer, sampean iso mulya. Yen kuwi sing ndongakne bojomu, aja mbok elek-elek terus Mas, mesakno. Ning omah wis nyambut gawe, isah-isah momong uyohmu. Bojoku tak mulyake gak tau tak nyambut gawe. Kok mbok sepelekne. Bojoku wong yo gak tau ndonga. Lah kok ora tau ndonga? Ateis kok. Wong edan. Ndang wis. Amin. Edi atining sekar. Bukan mukrimnya, aja mbok remet. Alah. Mbok
ambung aku, Mas. Tanganku dhewe iki lho Mas nek gak percaya dipetejek lho. Ngono mbok ngeti wae lho. Ngene iki nyambut gawe gak iso luwes aku. Olah santai. Yo, sangane 50 di pintu rokok deh. Enak tuku rokok ning Blitar ya, Le. Aduh men. Wono kiri ngambar harum putri gunung nuju prana gong gedhe. Ora tak mbok abani. Lah bocah ngantuk lho. Ora janjangi ora tau ngantuk ya. Mbak Yu, Dalah. ora maido bojomu ganteng putih gede dhuwur, ning kan gak iso nembang kaya aku. Iya. Tak singgahno ning upluk ya temu, tak singgahno ning catok ya temu, pintere pol nek golek dhuwit bojomu. Delekne dhuwit lanang wis angel ya. Ah, saiki tak turusi dhuwit sial. Luar biasa. Kene yo ketok. Wonge yo ning kene. Tembange nderek Cahayu. Wis iki. Wis Ya, bareng bareng. 3 intro sik ya. Yo. Ya pon. Oh, ya. Oke, Kuncoro Laras Indonesia apa Kuncoro Wening iki jenenge? Yo, oke. Kuncoro Wening ya. Kene cah lot kok. Tak. Nama lo Rama lo Racira lo manam lo. Nama lo Rama lo Racira lo manam lo. Banana lo cira lo pan manana lo cira lo pan manam tung. Loh, pengendangnya nyadi. Pengendangnya senap. Mas gede. Lo wayahe ngendang malah maro ngopi. Ojo Peh. mbok seneni. Lah piye to, Mas? Terah bocah umat-umatan kok no. Paya nyambut gawe lho. Iki Endi berat- mang wonge? Iki berarti wonge umat iki. Nah, lo jahe pam sik. Nggih, cepeng Yo, wae. oke, yo. Baleni ya. Baleni ya, Nggih. Nah ya. Ya. Cek. Ya. Nama lo Rama lo Racira lo manam lo. Nama lo Rama lo Racira lo manam lo. Racira lo manam tung drak. Si tak drak. Ngono ya. Gasaran. Ngono ya, baleni pisan kas ya. Ya. Oke. Kuncoro Wening Indonesia kudu dadi. Coba. Pi Mas, pi. Pat. Ayo, pi pat. Ah, buka sih enek tamu. Ya, Nggih. Bareng terus. Ya. Nama lo Rama lo Racira lo manam lo. Ngono. Wes ya Isa. Pisan kas kudu dah. Lek ra dadi Pak Brimob nyango. Lah Tenang, muga beres. gak dadi. Muga-muga gak dadi dungane Pak Brimob. Ya pisan kas dadi ya. Sangoni selamat. Cek. Anggi. Tak drak. Ngono ya. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu sliramu ra krasa aku kudu
sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti bisa kumpul kaya wingi Naun nono witana antane kusu bebasane mung katon sliramu wae aja lali mawelengku kang setya satu tak anteni nganti sabalemu Mas Gareng Mbak Biko nangis sajrone atiku nalika sliramu sliramu rak rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi bisa kumpul kaya wingi uni tahun nono witana taatani eno kusuke nangka babasane mung katon katon sliramu wae aja lali pawelengku kang setya satu tak anteni nganti sabalemu ninggal katresnan sampun diaturaken biasa. Kan kersane kan Mbah Ponari. oh nggih Mbah Ponari mugi-mugi dados jam pining sayah ya Mas Nggih. Gareng Resno ngiras Mbak pantes. Prigel, Mas Gareng, Dawuh. awake dhewe geguyonan iki durung jangkep nek panjenengane Mas Kades durung tindak panggung.
Pak Lestari. Pak Lestari. Lah cocok. Aku yo gur krungu suarane ning dereng kersa piyayine sing pundi kok Pak. Lah iya. Nyatane aku mau jumujuk-juk yo ning nggon transit yo durung kepanggih, mau lagi ketemu karo Pak Hansip. Kok yo Hansip sing mbok temoni. Lah yo sing metu pertama yo kuwi yo. Nggih, monggo Pak Lestari. Pak Lestari diaturi Pak Penggale. Yo, Cok. Tulung tak ndat yo. Wis balik wonge. Monggo Pak Lestari. Monggo Pak Kades. Timun sikarane ayo bangun negarane ono pilu cendalu Bapak Kades. Wilujeng dalu Pak Kades. Alhamdulillah wilujeng dalu. Alhamdulillah nyuwun pangapunten Pak Kades, anggen kula sak kanca menika caos lelipur warga masyarakat menawi kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten sak gaduk-gaduk kula. Amin. Ya tranah kula niku nyuwun sewu dalang ya nyuwun sewu otodidak. Beda kalih Mas Gareng nika nyuwun sewu sarjana seni SNNN. Gantos Pak. Pun gantos? Eskar. Oh, eskar kok nggih. Kula eskar. Sarjana kerawitan. Karaoke. Nggih, sing dalu, Pak. Pokoke nyaduk donga ingkang kathah. Nggih. Siap nggih. Nggih. Ngapunten kula jane wis pun munggah kok kon munggah. Mboten napa-napa Mboten nika napa-napa wong lanang Nggih. munggah pindho kenek ping 3 kenek kok, Pak. Apa Oh, nih? iya. Mboten. Entuk, Munggah panggung pidato niku lho, Pak. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, alhamdulillah niki matur nuwun sangat Nggih, nggih. Pak Dalang Bucange nggih matur luar biasa. Niki sejarah Pak nggih ngapunten. Sejarah saya jadi kami tua, jadi lurah. Alhamdulillah untuk malam hari ini perwayangan paling hebat, paling luar biasa. Tepuk tangan nggih. Tepuk tangan. Nggih. Betul Pak, ini betul sekali. Jadi komplit. Nah, komplit niku yo wayange oleh campur saren oleh jaranane nggih oleh. Nah, makanya ngapunten niku kula nggih istilahipun mawantu-wantu kalih Pak Dalang doh kono doh kene Jakarta Sragen nggih. Napa mlih ming Jakarta kula mayang ngantos Palembang Bengkulu Ujung niku nek bab perkara dhuwit niku kula mboten wedi. Nggih, memang mboten. Tapi TF Pak mesti. Nggih. Nggih matur nuwun Pak Dalang luar biasa pun saya tidak bisa berbahasa apa-apa kecuali ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Sami-sami. Nggih, niki pun luar biasa bagi kula pun sangat mantep sekali nggih. Kula nggih matur nuwun banyak tamu dari kok saking Mbah Bun nggih. Sedaya alhamdulillah matur nuwun Mbah Bun. Mbah Bun Saking terima Kediri, Kabupaten Kediri juga saking Polsek Loceret Pak Babinsa sedaya alhamdulillah ngapunten niki wau Pak Camat izin. Pak Camat izin. Izin nggih. Wah, nggih mboten Pak Camat apa-apa. kare Pak Kapolsek izin. Nggih. Wonten kegiatan datang Nganjuk nggih. Nggih, nggih, Pak. Nyuwun pangapunten, Pak Kades panjenengan nika napa dados Kades menika sampun pinten periode? Kula nembe satu periode. Satu periode. Nggih. 2027 pilih melih nggih. Pilih melih nggih. Sayang nek lurah kaya ngono sing gelem melestarikan Insyaallah, wayangan. insyaallah, nggih. Sok tanggal 2027 nek jenengan dadi lurah wayangan melih nggih nggih. Insyaallah oke tetep dalange Ya Pak kula Sri no. Kuncoro. Tanpa bintang tamu gareng, Pak. Loh. Nggih no. Ora, Tanpa ora gareng. Pun ngacung ya, pun Pun ngacung. pun mboten. Gur 650 lho, Pak. Pun wis pokoke pisan iki pun cukup. Kula ora patek percaya kalih niku. 600 wis 600. Nah niki wau jane Mbak Brigil ngapunten Mbak Brigil nggih. Inggih. Iku jatuhnya napa wonten pamplete iku jane jenengan kudu ditampilkan. Anu Pak, fotone Jadi- ngeblur. Oh ngeblur. Nggih. Sing ditampilkan namung Pak
Mas Gareng. Gak apa-apa Pak, wong ibu-ibu do seneng roh wajahku. Nggih. Mas Gareng wajahnya kayak Gus Ikdam. Tapi pun luar biasa. Niku wau pun ngentosi Mas Gareng mawon niku wau. Nggih. Oh, sing diteni kowe tok reng. Mau menenten Mbak Prigel, alhamdulillah malah luwih lungguh malih. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi Matur sedaya ndayani menapa napa nggih kadang-kadang ingkang sami rawuh warga Nggih. masyarakat panjenengan kanthi bersih desa menika tansah binaringan karahayon kawilujengan sengkala saka lor bali ngalor saka kidul bali ngidul saka Amin. ngetan bali ngetan saka Nggih. kulon bali ngulon. Amin, amin, Amin nggih. Amin. Nggih. ya Rabbal Bagas alamin. waras sing do tanen diparingi panen sing sae Amin, sedaya. Amin. Bakune 2017 lanjutkan. Lanjutkan. Amin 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 nggih. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih. Mbok menawi panjenengan kersa anu dawuh Nembang? nembang napa? Mboten. Magon. Iki wau sing dintosi nek namung Mbak Prigil kalih Mas Gareng, kalih para sinden-sinden. Lek wong paten pun waleh Pak dadosipun. Oh, nggih. Sedaya-angen nggih niki dadosipun nggih mengke kula suwun pokoke jenengan saged nyenengne wong patian. Amin, amin, Saged amin. bungahne wong patian insyaallah mengke taun ngajeng dipun timbali malih. Amin, amin, amin. Janji lho Pak, iki kadung ngucap lho jenengan lho Pak. Ora apa-apa. Niki wau ngapunten. Nggih, pripun? Sing diaturi Mas Gareng niki wau nggih leres. Rungokno reng. Pripun? Niki wau jumbuh kalih diaturi Mas Gareng. Nembe jenengan matur kula pun dibisik kalih Mbah Won apa Mbah Lurah wau. Nggih. Insyaallah bulan Oktober jenengan badhe dicanang. Oh, ngoten. Nggih. Anu Pak, kula Desa namung Mojo Rembun nggih. nggih. Dison pundi? Mojo Rembun. Kula nyuwun penjalukan. Syaratnya siji, rasa nggo garing. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Gak apa-apa, so Oktober aku wis laris kok. Gak, aku sesuk. Jogku full kok. Heeh, aku sesuk argo Cuman garing sing ngeten, asli. niki wau ngeten, Pak Urah pinten niku regine komplit kalih Mas Gareng kalih Mbak Prigil pinten. Waduh, nyebut Mas Kula Gareng. sing dereng saged Mas Tani. Oh, nggih. Soalnya niku mengke duka bayaran apa mboten kula nggih mboten. Oh, pun mboten mawon, tenang mawon. Paribasane ngeten, kaya panjenengane pun Nggih. ngarepi kula paribasane niku pun alhamdulillah. Nggih, niki Pak Sri Kuncoro memang luar biasa, Pak. Kula tindak teng Sragen niku mawon niku kula suwun ken muni niku nggih mboten purun. Sing penting pokoke pengen tampil wonten Jawa Timur. Nggih, pun beres, Pak. Alhamdulillah. Mau Nggih. sing ngersake desa pundi Pak Pau? Mojo Rembun. Mojo Rembun. Bulan Nggih, Oktober. Nek jenengan tangklet rego gumantung Makelar, Pak. Iso ora Yo kok. karek kenek sapa? Nek kenek kowe ya ajur. Nek kenek aku malah 15 komplit, Pak. Sound gamelan, lighting, panggung, wayang komplit niku. Pokoknya yang gerak grupnya sing dijak yo iki ya Mas. Ojo nek iki kelarangan 15 yo gur panjak 3 ngono kok. Ora nek kuwi rahasia perusahaan Injil, mengko antarane leres, aku leres, wis to. leres. Wis Tenang ae ora berkah-berkah. usah bahas probeyo padakne wong tipis ae. Nggih. Matur nuwun nggih Mas Nggih. Kades. Nggih. Mbok menawi wonten dawuh malih. Pun sementara ngoten, kersane niki mengke masyarakat seneng. Salim sik, Nok, salim An- sik karo Pak Kades. Nggih kedap. Salim sik, salim. Isi Oke lho, anu, Mas. enten napa titipan wau, Pak Orah napa tembange pepeling Mbak Bergil. Oh, Pepeling. Pepeling. Pun sing pripun, Pak? Pepeling sing pira? Pepeling niku Pepelingi sing kae lho. Wayah wengi. Lah, dalah. Nah, kuwi lho bener. Ngerti Iki ora? soalnya karo ta, Mas? Mbah Kaji wau kali Pak Uri nggih saged melek sampai dalu nggih pengen mirsani wayang. Oh nggih, matur nuwun Mbah Wo, matur nuwun, terima Mbak Kaji, kasih. Mbak Kaji, nggih. Sugeng dalu sedaya mawon, nggih, matur nuwun. Nggih, nggih. Pun sementara ngoten mawon nggih. matur nuwun, Nggih. Nggih, matur nuwun Pak, mboten usah repot-repot. Kula beto apa ora Isin aku berepot ngono kuwi reng. Anu Pak nyuwun sewu panjenengan ampun napa nggih? Ampun dahar ature para-para dagelan niku lah niku nggih ngeten niku. Wong niku nggih dremis ngeten niku Pak. Kleru iku kowe kok Yu. Piye ta Mas? Seorang seniman itu jangan merendahkan harkat dan martabat Martabat. seni. Ora, Mas. Golek saweran kuwi saru. Ora aku penjaluk, aku ora njaluk kok. Lah aku nyemoni. Lah kono meksa. Ngene lho, enggak boleh. Kita seorang seniman jangan meminta saweran saru. Ning enek sing luwih saru. Apa? Mosok lurah munggah gak nyangoni kan yo saru banget. Ya padha ae reng. Wah, nek iki saya iya. Ah, mboten sangoten to, Mboten, Pak. Pak. Enggak dihitungin apa to, anggere bro lho. Aja kaya ngono. Bar nuturi kok iki. Pak Lestari kuwi piye nang pedhok sapa-sapa lung. Pedhok Niki- sapa-sapa lung. Saking lek dermawan ya Mas. Niki wau ketoke kuwandel ki amplop pundi? Bae amplop anu. Surat undangan. Boten. Napa?
niku perpindahan Babinsa. Oh. Ganti Mas. Babine kula ganti. Lah niki nembe alhamdulillah niki Pak Fajar gantos. Kula kinten nek surat perintah nyekel garing. Ora usah dicekel mengki tak cekel dhewe, Pak. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Pak Barokah. Lestari. Ya, Oke. dulung tak dat ya. Nggih, matur nuwun. Amin, amin. Amin, matur nuwun Pak Lurah, matur nuwun Pak Kades. Timun sikarane ayo bangun nedane Mbak Prigel menika wonten awala panjenengan mang waos niku. Nah, niki enten isine. Isine mbuh pira kandakno, aku ora patek butuh, tenang ae beres pokoke. Dalang iki semugih Weh, modele. lha kowe iki kok Ora nyepelek. butuh wong sing ngukir gayor luwe aku. Dalang brimo kok gak tanggapan to gak dibayar-bayar iki. Ojo jujur-jujur kowe iki Ayo ngisin wis salah isin. yo semugih. Sing Baca. ngukir kan saku. Wis ora usah ngrungokne gurem ceceker. Guru mau ceker. Bapak Biono, Pak Lulut dan Cak Lulut. nggih, Pak Sabar minta gending Serampat dan Roro Jonggrang, Cak Eko Bilowo ngangkatan Rejoso. Ngaten dawuh. Isine. Saru. Ora apa-apa no isine ya di Mau Tak isenge ya Pak Reng. didhawuhi kan buka kok. engko ndak. Alhamdulillah senyumnya Mak Mbak. Nah kono. Masya Allah 2 yuta. Oke. Padahal ngomong tak kon maca tok ijane. Ya terus. Terus. Niki Roro Jonggrang riyen. Nggih, boleh. Mangke terus nembe pepeling. Nggih. Oke. Yuk. Oke. Iki duet loh. Alah, Duet. Mas, buka bonang, Mas. Selendro, Mas. Ah, oke Gong oke limo, buat Mas. undang. Moci nemo luro ciluro luji mombyang ayo, Mas. Ya, turutana. Dosen, Mas. Dosen karawitan kok pada. Lah pinter ya bocah iki ya Allah. Nah, jas. Apik ku jero laras iki apik. Terus. Monggo Kowe Cak bisa Lulut. nyanyi ora? Ya no. Tuh ora iso. Rara jonggrang kowe pacet ayu tenan. Ora modal yen aku nandang kasmaran. Was pajak no prajuritku kawan parang. Saka Bandung kowe aja malungko. Barang iki kanggo kudu rong rampung. Bela pati Kang Mas Prabu upama kang wis sedo labuhing wana segara. Obat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung ananging jagat putra ratu pengging Prabu Kamarmaya aku duwe ati sakti Banyawasa panutosun kundut garwa Saka Bandung aku duwe bebeno. Sandi sewu sewengi kudu dadi. iya jonggrang pamundut tak turun Kowe ayo Mas Gareng.
asmara Tumpuk pupu gede prajuritmu kalah perang weh dadi boyongan kanggo kuturun rampung Kang Mas Prabu kabeh sedal labuhing wana Dasara Abdi Sekti Pandawasa aku duwe bebenah Sandi sewu sawengi kudu dadi Iya jonggrang pamundutmu pamundut Matur nuwun. Matur nuwun, terima kasih. Ayo. Jelas. Mas, gantian iki tiga dari Mbak Mega ke sana, berdiri. Ayo Mbak Mega, Wati, Arwanto ayo. Ora, Mbak Mega apa Mbak Maya apa Mbak Umi? Sapa iki? Niki Mbak Sinten asmane? Ya, iya kan ya? Iki Mbak Mega. Oh, Mbak Umi. Oh, lah Umi iki gitu. Aku Mbak guru Umi. video nih tok nek wong lagi roh iki aku. Karo sapa jadi? Alah sayang, so Ayo. mayang kok sayang, sak mayang teru. Yuk, sepati Cak. Yuk, Mbak Mega. Mbak Mega, Mbak Umi, Nggih, Pak. terus ijine Mbak Mayang. Oh iya, heeh. Lah senantiku cah telu iki kok padha kabeh ngono lho. Bisa. Alah jenengan Jimatne sik, Pak, jimatne. Yo beda. Sami pripun? Nganu wajahnya iki nek pas dandan ngono ketok iki padha kabeh ngono. Ning benten kok Pak, wong Beda kuwi ta? iki bobote 34, iki 35, iki 40 kok. Iya. Ukuran sepatune 37. Mbak Mega, Mbak Umi, Mbak Mayang, monggo panjenengan arek ngatur ke apa? Bebas. Ayo janjian wong telu. Pelok nek, non? Napa kesayangan mawon nggih? Kesayangan oke, pancen sampean sayang karo aku, yo. Yo. Heeh. Sayang, aduh sayang. Oh itu ya. Ya, saka ngendi? Bukane? Oke. Drum. Oke, dados bersama AM Pro. Untuk Anda semuanya selamat menikmati persembahan dari kami. Bye. Selamat
Thank